Anakku, anakku sing manis, copi jernah. Jampi lagi kok duduk budal, pun gak keri tanduk. Sun kendong, sun lelel loleh. Kok duduk siap-siap, rambut kuwi lho. Murah-murah. Kini tak sore nih. Kowe kira ras, apa ya gak keri? Boten kantun, Bu. Nggak ada antum. Ya ono ras. Kata. Ya gak akeh, tapi cukup. Kayak apa sih? Angsal napa mboten menawi laras dados model. Kula pengen dados model sing bisa ngembangake budaya Jawi. Saya kan, Bu, Kok pengen jadi model ras? jadi model niku sae, Bu. Menawi laras sukses, laras angsal dapat pengalaman. Ya wis gak apa-apa, Nduk. Menawi laras dados model, ibu mbetake atau kata. Gak usah khawatir, ibu bicara yang ngandung. Ibu gak bakal susah, ibu juga kebutuhan laras. Bagus, Bu. Iya. Kon ngerti gak sih, Tim? Kamu kan gak ada fisika kan? Tapi lo umangel. Apa enggak kan? Iya? Iya. Angel enggak? Oh, nah. Ora? Kayaknya aku sing goblok dari sini gini. Ada yang minta jadi Muhammad JJW. Kayak saya iya ya. Jadi saya di kelas. Candies. Sugeng enjing Candies. Sugeng enjing Chandra. Candies, versi kamu semari pun. Lah, kamu kan model. Belum iya. Iya. Ning pangwit wiwit pangwetan wis tanpa selo. Anak laras, sugeng enjing laras. Iya, aku lorong dina iki nang 6 jam. Lapo ae kan laras. Iya, aku lho kudu garap tugas-tugasku sing akeh. Terus main sinau gawe ulangan. Gimana aku kudu melu acara-acara model itu. Loh, prospek saiki kok. Acara model lho. Terus kan biyen Candies. Kayak kok naik gak ada laras. Wis sinau apa wae? Yen ngono wae iso disebut dadi model. Ya jenenge proses dis Candies. Model iku angel lho, ora butuh bisa mlaku tok, kudu bisa sak kabehe. Bisa cara longgo, mangan, ngomong, arep umum, ambek liyane. Pancen kowe ora isin aku dadi model, padahal durung bisa apa-apa. Terus yo kanggo apa kowe dadi model? Andakake padha tema Jawa. Aneh banget. Yen model nepungake budaya Jawa, luwih becik aku nepungake budaya Jawa. Kami ganti. Jadi itu muka karo. Model iku duduk mau modal usaha, tapi ya butuh duit. Gak kabeh wong bisa disebut model. Asmu sapa sing kang patut dadi model? Ya iku wong koyo laras. Putu kula
angsal tepang budaya njaba. Nanging putu kula mboten angsal ngelirwakaken budaya Jawinipun. Donya estu gadah isih makhluk-makhluk jahat. Nanging laras mboten angsal dados jahat. Melampat tebih amargi tembe mburi namung saged dipun gayuh dening manungsa ingkang ajeng usaha. Sampun ajrih dipun kalakaken dening manungsa-manungsa jahat amargi donya ajeng tansah mbela ing manungsa sae. Wonten tembe mburi mangke mesti ajeng wonten ingkang ganggu laras. Bilih punika kadados mila laras namung betah fokus ing dinten nembe sanes gineman tiyang jahat. Pikirin kesal. Orang iku ya kari urip ras. Pancen orang kaya apa sing kok pikirake. Tetap nggih Bu, seumpami laras cobi berbagai budaya Jawa. Kok laki-laki ku nganggep budaya Jawa ini ku kino. Budaya api-api kok jare aneh. Kenapa nggih Bu? Memiliki diri karo yang jahat. Malih, yang jahat itu apa kulit di api banget. Ini orang pilih maksudnya. Dok, dunia kuwi orang bisa milih sapa sing bakal mati. Menawa awak dhewe orang bisa martakan. Angin awak dhewe iso percaya ing tembe-tembe. Terus kenapa? Ibu kayak tembungan baton lho. Menawa dunia jahat. Nanging ing tembe-tembe tansah abot karo si api. Terus pun lihat ing tembe-tembe mangkoras. Percaya wae. Boten angsal wonten tiyang jahat ingkang angsal papan paling sae wonten tembe mburi. Amargi hukum donya sampun netepaken menawi masa nembe mburi ajeng tansah mbela ing tiyang sae. Lho, tiyang Jawi boten angsal ical Jawine.
Ya gak usah handle lah di model itu. Ih, dia pinter banget, udah berprestasi, cantik lagi. Gila sih karismanya. Ada gitu orang cantik kayak dia.